Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis wagi 26 Juni 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer bagas kesarasan. Bagas kesarasan. Para adi yuswa, bagas kesarasan punika aji sanget. Milanipun kathah tiyang ingkang budidaya kanthi srana menapa kemawon, sae lumantar olahraga, nedha ingkang sae lan ngaso ingkang cekap, malah kepara tindak ing griya sakit utawi dokter saperlu mertamba, boten namung raganipun nanging ugi sehat ing bab manah lan batinipun. Awit saking punika penting kangge kita jagi kesehatan. Lukas 9 ayat 52. Lan nalika bocah mau nyedhaki Gusti Yesus banjur dibanting dening demite lan diuntang antingke, nanging demit mau nuli ditukani Gusti Yesus lan bocahe diwarasake sarta dipasrahake marang bapakne. Ing ayat punika Gusti Yesus nyarasaken lari ingkang kepanjingan demit. Nalika semanten wonten tiyang sepuh nyuwun tulung dumateng Gusti Yesus saperlu karsa nyarasaken anakipun ingkang kepanjingan demit. Gusti Yesus karsa nyarasaken bocah punika. Demit ingkang wonten bocah punika dipun dukani kalian Gusti Yesus. Lajeng bocah punika dipun sarasaken lan dipun pasrahaken dhateng bapakipun. Para adi yuswa, gesanging manungsa mila ringkih lan asring nandhang sakit. Monggo kita budidaya lan ndedonga dumateng Gusti Allah nyuwun bagas kesarasan lan kegiatan supados kita enggal sehat lan saged nglajengaken gesang kita malih. Malah kepara monggo kita ugi budidaya bagas kesarasan srana menapa kemawon. Monggo kita sami njagi kesarasan kita tansah ngupati bagas kesarasan ingkang sanyata. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepembut bilih kawula ringkih lan ugi saged nandhang sakit. Milanipun monggo paduka ingkang berkawula tansah saged budidaya kesarasan ing bab menapa kemawon. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung, malah kepara paduka ugi berkahi ing satata gesangipun. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Hadi Suwito, tiyang sepuhipun Bapak Suparno wilayah 7 ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing RSU Wonosari. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung matemah Ibu Hadi Suwito inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Priyatmadi GKJ Pamong Utomo Kalinegoro ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom wonten ing GKJ Mijen. Mekaten ugi kawula pasrahaken sirek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak. Kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sirek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto
lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa, kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sigar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.